Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sadunging para alim, para ulama, para sesepuh, dalah sepuh sedaya ingkang dahat kinurmatan ingkang kawula mulyakaken, boten kesupen dumateng akhinal karim Bapak Kyai Muhammad Zaid selaku pemimpin utawi pengayom majelis mushola penuh rasa kasih sayang ingkang kawula mulyakaken ugi boten kesopan dumateng sedaya bapak-bapak, ibu-ibu jamaah ziarah dhateng makamipun Mbah Yai Sulaiman Zudi Kemadu kaliyan pengaosan ingkang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal-setunggal. Pramila boten ngirangi rasa hormataken kula wonten ngarsa panjenengan sedaya. Sepindah kapure matur monggo sesarengan kula lan panjenengan sedaya muji syukur wonten ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil alamin ingkang punapa sampun minaringi kula dalah panjenengan sedaya arupi kesehatan, arupi kenikmatan, arupi kebahagiaan saged rawuh makempal wonten ing mriki panggenan dalam rangka sepindah kanthi ngawontenaken majelis silaturahim. Mugi-mugi barokah silaturahim dalu menika kula lan panjenengan sedaya kaliyan Allah dipun pinaringi umur panjang ingkang barokah. Amin. Mugi-mugi barokah silaturahim dalu menika kula panjenengan sedaya dipun pinaringi rejekine turah-turah. Amin. Dipun pinaringi saged nindakaken haji wonten Makkah lan Madinah. Amin. Dipun pinaringi keturunan ingkang sholih lan sholihah. Amin. Lan sak mangsa-mangsa pejah mugi mawon pikantuk husnul khotimah. Barokah silaturahim dalu menika mugi-mugi kula panjenengan sedaya kaliyan Allah dikersakne saged minanggihi bulan Ramadan ingkang badhe dugi. Ateges kula panjenengan sedaya diparingi seger waras, sehat walafiat saged nindakaken ibadah wonten bulan suci Ramadan. Kaping kalihipun dalu menika kula lan panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niki derek-derek ziarah dhateng makamipun Mbah Yai Sulaiman Zudi, Mbah Yai Ghazali, Mbah Yai Arifin, Mbah Yai Hasanuddin dan para kiai ingkang sampun dipun makamaken dhateng Kilen Masjid Madu. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya barokah ziarah Bejang dipun akoni dadi santri-santrinipun Mbah Yai Zudi, santrine Mbah Yai Ghazali, santrine Mbah Yai Arifin, Mbah Yai Hasanuddin lan para masyayikh ingkang sampun dipun makamaken dhateng Kilen Masjid. Allahumma amin. Sehingga kula panjenengan sedaya saged dados gocekan bejang wonten akhirat. Bejang mugi-mugi dipun kempalaken kaliyan para kiai, para ulama ingkang sampun kula panjenengan sedaya senengi kala wau. Allahumma amin. Ila ikrar mashamdallah sepindah malih kawula dherekaken kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil kaping kalihipun sholawat lan salam mugi katur kunjuk dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangajap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ingkang punapa sampun kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun pitulungipun benjang layong kiamat. Allahumma amin.
Para sedherek ingkang kawula mulyakaken, alhamdulillah dalu niki kula panjenengan sedaya saged makempal rawuh wonten ing mriki panggenan. Niki mugi-mugi kanthi kerawuhan panjenengan sedaya niki dados ngamaliyah sae kula panjenengan sedaya benjang wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo hidangan pasugatan kopi rokok niku dipun nikmati, dipun dahar, dipun unjuk kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Santai mawon niku kopine Pak RT. Nah. Kopine guri digone guri gak pukul iso. Sak rokoke ngaji ning kene iki penak, suguhi kopi yo, rokok yo, aqua yo, mangan iku lho mau sate. Ini iki pokoke wis teko ya rasane. Sugih yang ini ya. Amin amin amin. Ini ku rata betul betul. Santai kok ngaji penae ngene sing kurang. Ya, iki rokoknya diplomat ana roe kowen ya nek sekarang milih roe kawin roe kowen. Penae ngaji ngene. Iki ya ini lho ngene kerating. Ngono. Karo vokal suwi ngene iki depane kerating geng. Iki kene ngaji ning Madun rene Mas ya tenang. Sawan paling pol sepi teh kalau weden jahe kerating geng. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged rawuh wonten mriki panggenan. Iki mugi-mugi kerawan kula panjenengan sedaya dados ngamaliyah sae kula panjenengan sedaya benjang wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula niku nate lunga nyopir numpaki jange Pak Dwi. Begitu kula nyopir niku dilelah ning ngarep kula niku enten truk Pak Dwi. Lah truk niku gerobake enten tulisane ya. Gerobake niku enten tulisane jangan mengharap sesuatu yang belum pasti, tapi berharaplah kepada amaliyah yang akan dibawa mati. Ngono tulisane. Tenang iki. Lah aku pas nyopir karo nyawang ngene Mas tak waca. Akhire pripun? Kula niku gadah angen-angen. Wah, lha iki kata-katane luar biasa. Kula panjenengan sedaya niku nek artine ngeten, nek umpama diartekno Mas yo. Jangan mengharap sesuatu yang belum pasti. Jadi kula panjenengan sedaya niku urip ning donya niku durung karuan pasti nek dadi wong sing sugih, ya toh. Tapi kula panjenengan sedaya pasti akan menemui dadi wong sing melarat. Dadi sugih rong karuan, melarat wis mesti. Jadi iya ora. Wong urip ning donya niku napa to sing digoleki? Wong kula jenengan sedaya urip ning donya iki sugih loro karuan, melarat wis mesti. Ya sampeyan takok Pak Komar ya, Komar niku nek nyambut gawe banting tulang. Mulai tulang sikil, tulang tangan, tulang gitok kabeh dibanting, Pak. Selawatan musunge rombong. Iku. Dadi urip ning donya ngoten niku jawabane. Sugih loro karuan, melarat wis mesti. Mergane wong urip ning donya niku yo jawi. Jenenge rezeki niku mboten wonten sing semerep namung Gusti Allah. Mila sak hebat-hebate menungso, sak pinter-pintere menungso, ibarat menungso niku dedaya iso miber gak iso mudhun. Iso ngilang ora iso bali. Iso miber tanpa lar, iso mangan tanpa dipamah, iso ngerokok tanpa disumet karo korek rokoke mekan. Sangkik dedayane pancen. Tapi nyuwun sewu sak dedaya-dedayane menungso, sak hebat-hebate menungso, sak sakti-saktine menungso kaya Pak Tojo ngono kuwi. Niki menungso sitok ora iso mikir babagan takdir sing diparingke Gusti Allah. Bila jodoh rezeki pati niki menungso gak iso mikir. Makanya kula wastani menungso zaman sakniki niku Pak Dwi niku pinter-pinter.
Jenengan nek boten percaya jenengan semerep PT PAL Surabaya. Niku wong niku ana mesin iki gede-gede ditekuk gelas dibentuk dadi kapal. Terus iso ditumpaki wong pirang ewu wong. Niku ya saka pemikirane menungso. Pinter ora menungso? Pinter kaya Pak Zaid barang iki. Wesi ditekuk diwehi roda, diwehi mesin, diwehi lawang dadi mobil Kijang Super tahun 95. Niki ya saka pemikirane menungso. Makanya menungso niku pinter. Sampai aneh wesi gelas digrendo, diwehi mesin, diwehi atom, diwehi jog dadi sepeda motor. Kena digawe budal ngaji, digawe budal ning sawah, digawe budal ning warung, digawe ning pasar. Niki gawe sepeda motor saka pemikirane menungso. Bahkan tahun 2026 niki menungso niku pemecah rekor manusia terhebat iso gawe motor tanpa roda. Lho tenan iki wis mulai enek, Pak. Sampe delok ning YouTube iki. Motor tanpa roda. Dadi iso miber ngene Mas Juan. Dadi besok Mas Juan duwe to. Lho tenan iki. Enak iki wis enak iki motor tanpa roda jenengan buka. Niku iso miber. Jenengan numpak langsung ngene. Kowe besok tuh Mas Juan nek dikersakno dadi wong sugih umpama. Duwe motor tanpa roda. Niki ya Mas Juan arep ngirim wong ning sawah penak kok. Langsung semoro ning tengah sawah ora usah liwat dalan. Garane rantange tetuk konyo panganan yo langsung parkir ning ngarep omah wus. Niku motor tanpa roda sakniki wis ana. Nyuwun sewu niku saka sinten? Saka pemikirane menungso. Makane menungso niku pinter-pinter. Tapi sitok menungso sing boten iso mikir ya iku masalah babagan takdiripun Gusti. Jodoh niku nek miturut akale menungso kudune wong lanang ganteng oleh wong wedok ayu. Tapi kenyataane kathah ana wong wedok ayu putih dawuh. Teko iringan kaya Selin Evangelista. Teko ngarep kaya Sophia Latjuba. Teko mburi kaya Celine Dion. Teko dhuwur kaya Britney Spears. Begitu rapi dilalah oleh wong lanang iki merongos ireng wong. Tapi duitnya akeh, sawahe ombo, omahe 5, mobil 6. Niki nek cara miturut akale menungso boten teko niki. Kudune wong wedok sing ayu kaya ngono, kudune wong lanang diantek kaya Pak Zaid ngene iki. Tapi kenyataane ya oleh wong lanang rongos. Mergo napa? Boten gayuk pikirane menungso. Atur tiyang niku Joko gedhe dhuwur bagus. Kulit-kulitane putih irunge gabedi. Nek guyub puyuh cangkeme ngompo. Ganteng. Begitu rapi oleh rondo. Ngoten niku yen. Enek wi. Enek bakan niku ya. Wong iki yo teko iki. Sing rekam kuwi. Tenan iki. Niki nek miturut akale menungso nyuwun cambangan. Kudune wong sing bagus kaya ngono rapi oleh perawan sing ayu. Tapi dia nyatane rondo. Bocah guyu iki kaya. Begitu pegatan rapinya dilelah-lelah rondo. Alhamdulillah. Yuki. Makanya mboten gayuk pikirane menungso babagan mikir takdir Gusti. Semanten ugi rezeki niku ngoten. Sak pinter-pintere menungso, sak hebat-hebate menungso, sak degdaya-degdayane menungso ora iso mikir babagan takdir rezekine saking Gusti Allah. Dan nek miturut akale menungso niku wong sing diarani wong sugih niku kudune wong sing nyambut gawene petel, wong sing awake rasa. Niku nyatane wong sing sugih nek miturut akale menungso ngoten. Tapi kenyataane Gusti Allah berkehendak lain. Ternyata enek wong ora patek rasa awake ya gampang lara-laran tapi sauki. Wong kula niku gadah kan Pak, gadah rencang. Omahe daerah lor, blantik sapi. Blantik sapi niku mboten saged maca, mboten saged hitung-hitung. Tapi nyuwun sewu,
wong iki soge. Dadi nek hitung-hitung niku ngeten. Umpama duit abang, gambar Pak Soekarno. Ya to. Niki nek ditukokno iki, engko susuke biru. Jadi sing dititeni iki gambare duit. Lho tenan iki. Umpama tuku duite biru. Engko terus ditukokno iki, engko berarti susuke duit ijo. Sing dititeni iki warnane. Tapi nyuwun sewu, ora iso hitung-hitung, gak iso maca. Pinginane peresmian omah ki aku sing pindah. Ketok kita iki lho, omah muat. Bila rezeki niku mboten saged dipikir kalih akale manungsa, rezeki niku misteri rahasia ilahi. Terus lajengipun sak hebat-hebate manungsa, sak degdaya-degdayane manungsa. Sak pinter-pintere manungsa mboten saged mikir babagan takdir kematianipun manungsa. Jadi kula jenengan sedaya iki gak roh matine kapan, kontrake umur enteke ya kapan ya ora roh. Wong mati niki mesti bakal terjadi nang kula panjenengan sedaya. Kula nggih mati, bahkan nggih mati, Mas Johan yo mati, pasti mati, Pak Zaid kira-kira mati Pak. Cik ngombe tratinggeng kan cik urip. Iki mati kabeh, Pak Tojo yo mati, Pak Komar yo mati. Cuman wektune mawon sing beda, napa kula keri Pak Zaidi sing nggih monggo. Wong mati urusane Gusti Allah. Kila kesimpulane sak hebat-hebate manungsa, sak pinter-pintere manungsa boten saged mikir babagan takdiripun Gusti Allah. Wonten dalu menika kula panjenengan sedaya tinakdir kalian Allah saged minanggi bulan Sya'ban, akhiripun bulan Sya'ban. Iki muga-muga kula panjenengan sedaya kalian Allah tinakdir saged minanggi bulan suci Ramadan. Niki sekedap malih kangge bulan suci Ramadan iki. Nah niki kula panjenengan sedaya tanggal 1 Ramadan niku penak nderek pengumuman saking pemerintah mawon. Wis ora usah gawe hitungan dhewe. Wis pokoke manut pemerintah. Pemerintah siamipun Kamis nggih monggo, siamipun Jumat nggih monggo, ngoten Pak Zaid nggih. Wis pokok manut niku penak. Sekedap kalih kula panjenengan sedaya badhe minanggi bulan suci Ramadan. Mila Ramadan arep teka ngeten iki panjenengan sampun siap-siap napa dereng? Atine wis ditata porong. Masjide wis dipel porong. Musolane wis diresiki porong. Ketune wis diumbah porong. Klambi sarung wis diumbah kabeh. Wis diumbah porong Pamar. Mosok bulan Ramadan arep dugi sarungmu panggah. Ngisor sampe ngelinting kaya pir motor. Diunggah Pamar ya. Kelambi putih gak putih, ireng gak putih lho, wetek ra karo-karoan. Mosok ambune kecut. Gulon iki sampe kok jamuri. Ya apa ngubah kelambi setahun ping pindho nek tanggal 1 Suro ya tanggal 1 Ramadan. Jadi ngubah kelambi kok ngubah keris satu ya. Monggo bulan Ramadan badhe dugi niki dipun siapaken sedaya-dayanipun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sampun dawuh. Dawuhipun pripun man fariha bituhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala nira. Sapa wonge bungah marang tekane bulan suci Ramadan. Dadi bulan suci Ramadan badhe dugi kados ngeten iki, kula panjenengan sedaya kok duwe rasa ati bunga, rasa ati bahagia. Niki Gusti Allah maringi keistimewaan dateng tiyang kala wau. Tiyang kala wau nalika besok mati jasate diharamaken mlebet dhateng neraka. Mugi mawon kula panjenengan sedaya klebu dhateng dawuh kala wau sehingga kula panjenengan sedaya benjang nalika seda dipun pinaringi husnul khotimah. Jasad kula panjenengan sedaya dipun slametaken saking geni neraka. Allahumma amin. Pertanyaane, sampean bungah ora lekson Ramadan arep teka ngeten iki? Insyaallah, Gus. Bungah nggih. Alhamdulillah.
Ramadan arep teko lekson seneng napa seneng? Seneng nggih. Alhamdulillah. Pertanyaane sing mbok senengi apa lekson? Aos, Gus. Sampeyan ditakoki lekson apa wis seneng ora karo bojomu? Oh ya seneng lah. Lah sing mbok senengi apa? Mbuh ra ro. Lah nek gak roh nyapu mentahun kok mana? Jawabane ngeten, ketika kula panjenengan sedaya wulan Ramadan badhe dugi kados enten iki. Kula panjenengan sedaya duwe rasa ati seneng, rasa ati bungah, rasa ati bahagia. Niki senenge sebab bulan Ramadan niku mboten sami kados bulan-bulan liyanipun bulan suci Ramadan. Mboten samine dalam segi ibadah. Kula panjenengan sedaya ngibadah wonten bulan suci Ramadan niku dipun tikel-tikelaken ngantos ping 10, ping 70 sampai ping 700 tikelan. Niku wektale bulan suci Ramadan. Umpama Pak Zaid sedekah gedang goreng sak piring diparingno bocah tadarus wonten bulan suci Ramadan, Pak Zaid iki ganjarane ditikelno ping 700 piring. Pak Zaid terus Quran sak juz niki ganjarane nek pas wekdalipun bulan suci Ramadan ditikelno ping 700 juz. Napa meneh Pak Zaid sedina pas wektune bulan Ramadan terus Quran 2 juz berarti ganjarane padha kaya maos Quran 1400 juz. Niki nek wekdal bulan suci Ramadan ngoten niku Pak Zaid. Setiap huruf wonten Al-Qur'an niki dipun paringi ganjaran 700 huruf. Jadi nek terus Quran itu lho Pak Zaid, niki nek maca Fatihah ping setunggal padha kaya maca Fatihah ping 700. Niki nek wektale bulan suci Ramadan maca sak juz berarti padha kaya maca 700 juz. Makane nyuwun sewu mboten iran nek pas wekdal bulan suci Ramadan musola masjid padha jor-joran wong maca Quran, padha banter-banteran wong maca Quran, padha suwi-suwinan wong maca Quran, padha kanca-kancanan wong maca Quran, padha bolo-bolonan wong maca Quran, padha grup-grupan wong maca Quran. Ana sing grup lor. Takoki awakmu grup ndi? Aku grup musala kidul to. Lah awakmu aku grup musala etan. Lah awakmu aku grup musolane Mbah Bibit no. Aku grup musolane Pak Slamet. Aku grup musolane Pak Zaid. Lah awakmu ndi Pak Dik? Aku lan duwe grup. Lah nyapa lho aku ora tau diarus kok. Astagfirullah. Mila nyuwun sewu ganjaran wonten bulan suci Ramadan niku kula panjenengan sedaya dipun utus bungah sebab ganjarane niku dipun tikel matikel. Ugi mawon kula panjenengan sedaya dadi golongane wong sing bungah anggenipun duginipun bulan suci Ramadan. Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dawuh ngeten. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kata Allah Ta'ala lahu bi kulli qadami ibadati sanati. Sapa wonge gelem dugeni dateng majelis-majelis taklim, majelis ilmu pas wekdalipun bulan suci Ramadan, tiang kala wau kalian Allah diparingi ganjaran padha kaya ganjarane wong ibadah suwene setahun. Makanya nek pas wekdal bulan suci Ramadan kula panjenengan sedaya niki purun dugeni dateng majelis-majelis taklim, majelis ilmu, majelis tadarus sak piturute niki ganjarane padha kaya ibadah setahun. Nggih, mila bulan Ramadan niku li'annal hasanata mujtamiyatun, segala kebagusan niki wonten bulan suci Ramadan. Mila kula panjenengan sedaya nglampahi bulan suci Ramadan, nglampahi ibadah wekdalipun bulan suci Ramadan
niki dipun tikel matikelaken sebab segala kebagusan niki wekdalipun bulan suci Ramadan. Jadi bulan Ramadan niku nek miturut kula ibadah sing paling ideal, sing penak, sing boten ragat tapi ganjarane gede niki namung maos Al-Qur'an. Wis pokoke terus Quran. Lah nek umpama Ramadan ora iso terus Quran paribasan. Kula nguwesel Pak ben bengi mesti melekan. Lah nek pas gak iso maca Quran nggih meneng wonten wekdalipun bulan suci Ramadan niki kacatet padha kaya maos tasbih. Lah nek umpama meneng ora iso niki damel tilem mawon paribasan tileme tiyang poso wonten bulan suci Ramadan niku kacatet ibadah. Tapi nek miturut kula ibadah sing paling ideal sing boten ragat, boten ngrepotno wong niki nggih namung terus Al-Qur'an. Mila tiyang nek seneng maos Al-Qur'an niku dampake teng pikirane tenang, atine ayem. Lah nek pikirane tenang, atine ayem niku mangke dampake teng wajah kula panjenengan sedaya. Wong kok seneng maos Al-Qur'an, pikirane tenang, atine ayem, dampake ning wajah, wajahe malah ketok sumringah, wajahe sumek, wajahe blater. Lah nek wong duwe wajah blater niku iso buka dalane rezekine dhewe. Lah nek wong ora tau maos Al-Qur'an belas paribasan. Ramadan iki saulan muput belas gak tau maca Qur'an. Niki pripun? Niku kalih Allah pikirane diparingi sumpek, diparingi rupek, atine diparingi susah. Wong nek pikirane rupek, atine susah, niku dampake teng wajah, wajahe malih brengut, wajahe malih mesengut, wajahe malih nyaprut. Lah nek wong kok wajahe nyaprut niku iso nutup dalane rezekine dhewe. Umpama Pak Komar betulan apa apa Pak Komar betulanmu? Es jeruk. Lalah, bakulan es jeruk karo nyaprut. Karo nyawang sing tuku kaya arep jroto sing. Kira-kira enek wong tuku apa sing tuku wedi? Sing tuku malah blayu. Tapi lek Pak Komar bakulan es jeruk karo sumeh karo blater, karo menyapa pembeli dibagaikan sebagai raja. Wah, kula waris bakulan Pak Komar. Sampai es muntek itu panggane sing tuku. Sampai es entek lho kula bani ceting tokno ya gelem. Mergo bakule blater. Blater Pak Mar ya? Nggih. Nanti sampean tak wasi paling pas selawatan rada nyamprut kayak nyamuk. Apa yang mikir bojomu meteng ngono. Ajene kurang. Mila nyuwun sewu ibadah sing ideal, sing boten ragat, nggih boten ngrepotno tiyang niku nggih namung damel maos Al-Qur'an. Mila dawuh Sunan Bonang niku gadah siiran ngeten. Sunan Bonang niku duwe siiran kagem santrine. Siirane niku ngeten. Tombo ati iku limo sakwarnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana ada seperti kampung ngono iki Mas. Kaping papat kudu weteng enggang luwe kaping limane dikir wengi
ingkang suwe. Ngoten to Pak Sen nggih. Dadi tombo ati niki nek miturut Sunan Bonang wonten 5. Sing pertama napa? Maos Al-Qur'an angen-angen sak makna. Mila nyuwun sewu tiyang maca Qur'an niku senajan roh maknane utawi boten niki tetep oleh ganjaran. Dadi maca Qur'an senajan jenengan semerep maknane utawi semerep artine utawi boten niki tetep oleh ganjaran. Lah nek wong maca Qur'an kok kon kudu artine niki nyuwun sewu dateng awale surat niku wonten kalimat alif lam mim yasin nun. Lah niku artine napa? Wallahu a'lam bimuradi niku sing semerep namung Gusti Allah. Menungso mboten enten sing semerep artine niku. Dadi kesimpulane wong maca Quran niku senajan roh artine utawi boten niki tetep oleh ganjaran niat maos Al-Qur'an, ganjaran gelem tandang maca Al-Qur'an, ganjaran setiap huruf-huruf wonten Al-Qur'an. Jadi wong maca Quran itu roh artine utawi boten roh artine tetep oleh ganjaran. Makanya wong maca Quran kok kon roh artine, mila kula yakin sing teko sak meneh biyane nek wong 5.000 iki lho. Iki kira-kira enek sing roh artine kok. Termasuk sing ngomong barang ini. Aku jujur ae. Terus tambah ati sing nomor kali napa? Nglampahi salat wengi, ai salat tahajud tegese nglampahi salat tahajud walau rakaataini senajan rakaat. Mila tiyang nek seneng nglampahi salat tahajud niki keistimewaane lam tuktab minal ghafilin. Inna salat tahajud lam tuktab minal ghafilin. Dadi wong niku kok seneng nglakoni salat tahajud niki keistimewaane besok nalika arep mati nyawane arep dijebol karo malaikat Israel niki tiyang kala wau tetep diparingi eling kaliyan Gusti Allah. Umpama nek wong arep mati nyawane wis teko burukan akhire Pak Mutin teko, Kang awakmu wis arep mati Kang, nyebuto Kang Allah. Lah wong niku ahli salat tahajud, wong ya iso nyebut Allah mati. Tapi lek tiyang kala wau uripe belas ra tau salat tahajud. Bengi iki melek nggo nguyuh tok. Kuwi langsung sarungan belek turune. Ora cewok. Dan arep mati nyawane teko guruan karo Pak Mudin dituntun, Kang awakmu wis arep mati Kang, nyebut Kang. Nyebut Kang. Nyebut Kang. Yang mbak-mbut tok iki. Mila keistimewaane wong sing seneng nglampahi salat tahajud nalika arep mati tetep diparingi eling kaliyan Gusti. Taubati sing nomor 3 napa? Kula panjenengan sedaya dipun utus pados kanca sing saleh. Sebab nyuwun sewu, kanca niku mempengaruhi dalam kehidupan sosial kula panjenengan sedaya. Kula panjenengan sedaya duwe kanca kok apik, saleh, niki suatu saat karakter kula panjenengan sedaya niki terbentuk dadi wong sing saleh. Tapi lek kula panjenengan sedaya duwe kanca kok ahli maksiat, gawene mendem ning prapatan karo sor. Niki suatu saat karakter kula panjenengan sedaya katut-katut ngoten niku. Mila enek pepatah Jawa mengatakan enek wong iku duwe kancan bakul minyak wangi, suwe-suwe ambune ya melu wangi. Nate semerep teng nggih pepatah ngoten iki. Mila golek kanca niku padha-padha golek kanca ya kanca sing apik, sing ngaji bareng ngeten iki ngoten Pak Zed ya. Karo Pak Zed bengi ziarah. Usume jam 3 bengi wong budal ning pasar ya duwe terutusan. Taubati sing nomor 4 Dewi Sunan Bonang napa? Kula panjenengan sedaya dipun utus nglampahi weteng niki kon kudu duwe. Mila nyuwun sewu tombone ati niku salah sijine kula panjenengan sedaya ngempet weteng supaya mboten kakehan panganan. Nek gak iso poso bendina ya nglampahi poso Senin Kamis.
nek gak iso nglampahi poso Senin Kemis nggih nglampahi maem, tapi syaratnya nek durung luwe aja mangan, nek durung wareg aja mandeg. Nek wareg oleh, tapi nek kewaregen niku malah sing mboten oleh. Gitu. Nek wareg ngono wae. Tapi nek kewaregen, ya lha wong mangan nek kewaregen bolak-balik angop. Wah. Ya ora. Wong mangan iki lho bengi-bengi enak bar liwetan jendela lah kewaregen. Kancane gak entek-entekno dhewe ya. Ngoten niku bar mangane. Wah. Ngantuk. Hati-hati gula darahmu munggah niku. Dadi maem niku nek wareg oleh, tapi sing mboten angsal nek kewaregen. Tanggane ati sing nomor 5 dawuh Sunan Bonang napa? Kula panjenengan sedaya dipun utus zikir wonten tengah wengi. Nalika kula panjenengan sedaya tengah wengi niku tengok-tengok ning ngarep omah. Jelalah kelingan karo dosane, lha iya biyen nom-nomanku ki ra karo-karoan. Aku nom-nomaku wis tukang kepruk, tukang biasaan, angger petuk wong tak jaglut. Saiki aku kelingan karo dosaku. Aku tak njaluk ngapura ning Gusti Allah kanthi ucapan astagfirullah. Kelingan ciptaane Gusti Allah, lha iya Gusti Allah kok iso nyiptakno laut sakmono bayane. Iso nyiptakno gunung, gununge ya apik, ngucap subhanallah. Diparingi nikmat, ngucap alhamdulillah. Iku salah sijine dadi tambane ati. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya bulan Ramadan ingkang badhe dugi niki selain ati kula panjenengan sedaya diparingi tenang, diparingi ayem, mergane wis oleh tambane ati sing dimokala wau, kula panjenengan sedaya saged nglampahi ibadah kanthi sae. Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Doa kasuwun Bapak Zaid wekdal panggilan ya Allah Subhanahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan para ulama khususnya saking kang hormati kalau wonten sidang isbat ingkang nentone bulan Ramadan insyaallah mangken tentang mawon nggih. Gawane insyaallah Kemis. Kiai-kiai kalau mau wonten sing ngucap sedaya imam traweh indahnya katut kita sedaya sing dados imam traweh kapure ndongaken bangsa kita yang ada di Palestina. Semoga kita anugerahi kemerdekaan. Amin. Kaya piye RT ngucap ngoten niku. Mugi nggih termasuk bangsa negara Indonesia yang berarti akhir tetap dados bangsa negara yang penuh damai, berdatun ibadah warahmatullahi. Al-Fatihah. Amin. Al-Fatihah. Amin. Al-Fatihah.
Matur suwun sanget kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang sakakah-kakahipun baik dalam segi materi dari makolia kula nyuwun pangapunten ingkang sakakah-kakahipun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya rabbi sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmad al-mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah.